jebul Gatot isih urip parat. Iya, pangeran isih maling marang aku Kakang Dursala. Kakang Dursala mbok disigek semendya wae oleh mung nglar kamurkan kuwi. Ayo tak kanthi ngambah dalan kang bener Kakang. Urip mung sepisan aja gawe pituraning liyan. Kuwi ora becik Kakang Dursala. Wah, aku ora ngajar keparat. Bayi wingi sore wani nuturi karo wong gerang. Wes aku durung lega atiku yen durung bisa nugel glumuhe cah pringgondani. Yen tak iman ora kena. Iki kang wekasan kowe nyawang srengenge. Lho, priye? Aku bakal saguh nang bareng itu mantanmu. Jebol dadamu ha. Loh, ora tumomo duwe aji apa bocah iki? Loh, kula nyuwun pangapunten Wismaya. Aku mudeng kok, Le. Aku mudeng yen kowe lagi bingung pikirmu, aku mudeng. Kula mboten bingung. Nek ora bingung kenapa kowe dhewe kok memba pendhita? Jeneng Dewangkara bareng nek apa? Pareng kula munjuk atur pengulun mila ngatos kula memba pendhita nami Dewangkara. Kula wentah dhumateng labet kepengin sanget kula ngindakaken dhateng daya kekiyatanipun para pranakan Pandhawa. Ngilumantar mekaten nyatanipun tetuka kelampasaken nampi Aji Narantaka. Jalanipun piyala dening pun Dursala. Panggotenipun tandingi Dursala moka tetuka pikantuk Aji Narantaka. Dados sampun jumbuh kaliyan idam-idaman kula. Supados pranakan Pandhawa saged sentosa lare batosipun. Sabab menapa kula ngertos purun botenipun Pandhawa kedah lestari sugeng. Sabab Pandhawa menika dados lambang dasaring negari. Menawi ngantos wonten ingkang badhe ngicali Pandhawa sami kaliyan badhe ngicali dasaring negari. Wah, menika saya awak sanggenipun kula. Weh, lah kok apike men budimu Bathara Kala? Iya, yen ngono aku paring tarima kasih marang lekasmu kuwi mau. Lho nggih. Nyatanipun sapa kang marai Cidra Wahyuni bakal sirna tuladanipun nggih Dursala menika. Mboten kiyat nampi aji saking kula Wimanasara kangge sugal-ugal-ugalan temah saged ngatutaken nyawanipun Dursala piyambak. Iya mengono. Lho nggih. Mila pengulun keparengan nekseni. Sapejaing Dursala menika mujudaken sudaning angkaraning jagat. Oh iya syukur bagi saya Bathara Kala. Gandeng sampun paripurna kewajiban kula pengulun. Kula nyuwun pamit wangsul dhateng kayawangan kula. Bathara Kala wonten dawuh. Kowe bali aja ijen balamu jaken kabeh. Jim setan priprayangan aja nganti kaya ning tlatah Pati kene jan bali. Ono iki ngestu ageng dawuh. Tak waspadakake begawan Anoman ingkang sowan munggah marang Gunung Sukorini. Anoman padha kanthi harja sowan ngono ngersane ingsun iki Anoman. Nggih Raden, lulus raharja sowan kula niskala. Sawangsulipun kang abdi senggono ngaturang sungkem kunjuk paduka Gusti kula Raden Haryaseta. Iya Anoman ingsun tampa tibas padha-padha senggono. Ingsun pirsani sira gendong bocah gagah. Kuwi sapa Anoman? Nggih Raden, menapa paduka pangling menika kang wayah buyut ing Pringgondani. Yoga kula anak Prabu Anung Gatotkaca Raden. Oh. Kuwi buyutku Pringgondani to. Nggih.
Lah kena ngopo teko dadi gendongan kaya mengkono e? Inggih Raden. Katemben ingkang wayah pasulayan kalian anakipun Dursala namipun Dursala. Mengkono lho nggih. Prakarane opo padha sulaya Anoman? Kula piyambak sekawit inggih dereng mangertos. Namung anak ling Pringgondani ngendika langkah dipun jarak kaliyan Dursala badhe mejahi anak ling Pringgondani. Ing sekawit yoga kula menika mimpang namung sareng kedawan pengabaran saking Dursala teka lajeng kados pengaten kawontenanipun anak Tutuka menika Raden. Oh. Lah kok banjur tok gendong teko kene kuwi kowe duwe karep apa Anoman? Lho nggih Raden. Nalika kula lumampah nyemerepi pucaking Madaka ngriki wonten tejeman Rahanyada lanang. Mboten nyono jebul tejanipun Gusti Raden Haryaseta ingkang nyata sampun katarimah sutapanipun. Inggih menika Duh Raden keparang hamba nyuwun kamiran paduka kanthi kasdungu sadane anak kula menika Raden. Anoman wonten dawuh. Sire ora pendhita to? Kenapa kok ora tok usadani dhewe? Duh Raden punten dalem sewu nembe putra sing manah tuwin bingung pikiran kula. Satemah boten saged permana. Usada menapa ingkang kedah kula tamakaken. Mila Duh Raden, saestu kula nyuwun tulung dhumateng paduka kaselak mesakaken anak ing Tetuka menika Raden. Tansah marep pamoring suksma. Sinuk semaya winah ya ing sepi. Silimpen telenging kalbu pambukaning warana saking layaping aluyup pindha pesating semana sunu-suting rasa jati. Wata kaya mengkono nenggih Raden Seta ya ngempakaken pramana jati wis kabuntu puning Pancandra sejoga ingkang sinidikara. Wis manunggal awasing pramana jati lalandheping panika temah bangkit amrisani marang roganing sangoting Pringgondani. Kamangkono ucape Sang Haryaseta. Bumi gonjang gandeng langit kelap-kelap katon. Lirgin sanging sang maweh gandrung. Anoman tumuludhukna putuku Tetuka wis waras putuku kuwi mandi sadari Sang Seta. Sugeng kayung-yun miyat sang nata jinurung iwang suksma karya khas caryeng sabumi. Denya pepanggihan saminanem swaring jawi mas wareng tias Tadya Sri Karong Ron Hangrara Hangi. Duh Kangjeng Eyang, kula ngaturaken sanget dinging panuwun dene paduka Eyang sampun kasdu ngusadani ingkang wayah ing Pringgondani Eyang.
Nun inggih semanten ugi kula Raden sanget ing penuwun kula dene paduka sampun saged minangkani ing penyuwun kula Gusti. Buyutku kulup tetuko lan sira Anoman sira aja matur nuwun marang pun kaki nanging padha sujuta syukur kunjung ngersaning pangeran ya nggih dene awit kepalinging pangeran sira kulup isih pinaringan seger waras lumantakone yang iki mau kulup lho inggih Kanjeng Hyang ngestokaken dawuh kulup tetuko lumantar aturing Anoman pun kaki wis pirsa kabeh mungguh kedadian ingkang tumanduk marang sira kulup ingsun pundhut aja sira ngutung atimu ya nggih dumes sira mau dikalahke dening si Dursala lan ngerti ya kulup pangabaran kang tinamakake Dursala kuwi mau jenenge Aji Wimanasara. Aji Wimanasara kuwi wujud angin kang mawa wisa mandi. Sapa ingkang ketempuh mesti tumekeng lena. Mula kaki sisih pinayungan kelawan pangeran dene ketaman pengabaran mau ora nganti prating lampus. Nggih. Nanging nggih pangrasaning pun kaki Dursala ora bakal langgeng dadi aji mau kok nggih. Sebabe apa? Awit dheweke entuk aji kuwi mau ora merga saka Letapa Brata nanging entuke merga tinuku srana akehing dhuwit. Wonten menawa sira panane entuk aji ya kudu sira tebus kanthi laku kang utama ya nggih. Kuwi wadine aji mau bisa langgeng oleh nderek barang sira karo kaca. Inggih yang istukaken dawuh. Lan maneh manut petungku nggih. Iki wis titiwancine sira kulup darbe sifat kandel. Minangka tetamenging dirimu lan uga kanggo srana ngilangi hankara murkaning jagat ya nggih. Lho iki. Kang mangkono kulup sira bakal ingsun paringi aji ingkang ampuhe ngungkuli Wimanasara jenenge Aji Narantaka. Aji Narantaka iya mara kene maju kulup ulungna epek-epekmu ingkang kering tumuli bakal ingsun rajah Narantaka lan uga tilingna talinganira ingsun wisik nganggo Aji Narantaka sedika eyang. Lang-langing driya mangun kung kanduhan rimbang Ngger Gatut wis bisa nampa ngilmune Aji Narantaka kulup. Inggih yang samendang boten karempit sampun kula tampi kantur waca Kanjeng Hyang. Wilah tal ya jagat diwupaka. Yen mangkono pancen sira kaki kuat kesinungan Aji Narantaka kulup. Lho inggih. Duh Kanjeng Hyang kula ngaturaken kenging panuwun paringipun Kanjeng Hyang lumantar paduka kula sampun pikantuk sifat kandel Aji Narantaka temasaken amimbuhe kasantosaning gesang kula Kanjeng Hyang. Nanging sira aja enak kamenak wis nampa Aji Narantaka kulup. Awit
ing pundhakmu mikul jejiban kang ora enteng kejaba nerusake labuhaning pundhenmu kang wis purna ing dharma nanging uga tansah budidaya rumeksa harjaning negara lan kabeh para kawulamu kuluk semono uga rumeksa aruning asma pepundhenmu garwaca inggih yang ngestakaken dawuh mawantu-wantu kang wayah nyuwun pangestu mugi kula kuwawi ngemban jejiban luhur menika Kanjeng Hyang waton teteken tekun tekan sediamu nggih mongkon nyuwun lan maneh garwaca supaya aji mau kerasan nderek sira kuluk uga pangringana pangan ya nggih menapa tedhanipun Kanjeng Hyang pangane dudu wing dami kinukus nanging pendak dina wetonmu sira ngono sewengi atas inggih sendika Kanjeng Hyang lan aja lali sing kirana kang dadi pepacuhe ya nggih menapa pepacuhipun Kanjeng Hyang sirikane yaiku aja kumpul kelawan bojo ing wanci surut srengenge lan aja cedhak marang wanita dhisik lawas 70 dina wiwit napa aji iki ya nggih inggih sendika Kanjeng Hyang jaguh jagah inggih dipun kiyat-kiyataken nggih nggih margi aji menika wis sanget pados aji menika kaos ning ngersa aji menika langkung angel sanget langkung awrat sanget wana manur inggih Bumi goncang kancing langit kelap-kelap baton nerikin sanging sang maweh gandrung Wisinggiring gamang kato tumuli petok nom kakang mudur solo yang bisa elingno jokong si kedaud-daud oleh darbi watak sesongaran ewa dini yang dielingke wis ora gugu tegese wis titiwanci siro nasondo kan ya Jinarantaka mau nggih lamun dheweke madal Jinarantaka tegese pancen isih dikeparengake urip ing Madyapada Sidursala ning menawa dheweke mati saka Jinarantaka ya ing kono tandha kukut angrama kaning jagat rewaca lho niki istaka Kanjeng Hyang wayah nyuwun pangestu nyuwun pamit kula inggih nyuwun pamit nyuwun pangestu Raden ya tetuko nyangoni harja muga lebda ngembat jiban Anoman mangsa bodho nggonmu momong buyut kutuku Anoman beri sedika manguning tias mungwinanguning manungsunging nala mungusikke wala kuwi Allah taala ora mengkono buyutku tetuko iki mau kok mung saguh tanpa suminggah babar pisan kuwi pancen saguh tenan apa mung enaki tiyang sing Haryasa ta bocah iki mau wah ora pati nduga ngono ya tak cobane buyutku iki
soroting pantem suluh madangi jroning pasareyan ngenani rebono marmu kalingan ngangrangan sang mantung sumungkem guling kula nuwun Raden kula ingkang sowan ana wanudya merpeki marang aku bocah wadon sira iku sapa nuwun inggih kula saking dusun Sawanganing Manik ingkang sudya mastani nami kula pun Endang Sengkalawati Endang Sengkalawati nuwun inggih nuwun sewu menapa paduka menika Raden Gatotkaca dasar kapara nyata ana parigawe apa dene sira nemoni marang aku duh Raden wirang isin menapa sowan kula menika kepengin sanget badhe lados dhumateng paduka Raden Gatotkaca mugi padukastu mengku garwa dhumateng jasad kula Raden sumurupa aku wis kagungan garwa kula dipun wayuh inggih purun kok Raden kuwi aja ngridu rasaku ora kaking kasumingkira mboten Raden kula mboten nedya wangsul menawi dereng wonten dawuh saking paduka samundhut garwa dhateng kula aku keduga nampa paswitanmu ning aja saiki lajeng benjing menapa ngenteni 40 dina meneh lajeng kula kadhawan mapan wonten pundi ngentosi kawandasa dinten dhateng griya kula kriyin nggih ta dhateng griya kula jagi wonten ing Kendali Sada mriku kula menika sampun duda dangu nggih ta sampun duda sawetawis dangu gandeng anak kula karo kaca sampun ketika mboten kersa nampi mbok inggih mboten sah dipun peksa kalih kula mawon kula niki najan tuwek ning tesih kiyat lho saestu kiku jenengan nampi kula mboten kecurut mboten muspra mboten gelo margi kula sagah menjamin segala-galanya ngendi kok werna-werna dadi lang sampeyan ijen ngenteni 40 dina niku wis suwe lho jenengane jane randha napa parawan to inggih kula menika randha dipun tilar seda kakung kula randha ditinggal mati inggih inggih kula nggih ngaten kula nggih duda nggih kepaten rak sami to menika kula kepengin badhe nderek Raden Gatotkaca mboten nderek munyuk lambene iki nek omong don maknyuk ora ngerti Anoman ki siapa kok ngenyek wong pahmi gandrung karo aku kok kowe ora ngerti karo Anoman lho oh ngono kowe diu-diu kok emoh iki ya ora percaya dipekethek kok dinyek aku ngerti kridaku cekak wis mau pisah karo aku
Monggo Raden. Ketakon nampi paswitan kula Raden. Mbok welas dumateng kula to Raden. Raden tebih-tebih kula sowani kok lajeng dipun tampi kanthi netra sak juga. Le sebelah mata. Monggo Raden. Kula adosi Raden. Ora minggat. Kita daru tanganku. Patokan. Buyutku bocah bagus, buyutku bocah sikit. Yer Gatut Kaca. Sira pancen kuat ing panggoda. Ketitik pun yang mimba wanudya nggodha marang sira ning kasunyatane buyutku ora kengguh. Gogloh wae ora. Nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang. Iya, Pradya Kulup. Iki mertandani menawa sira kulup bisa dadi srana. Sudane ngangkara murka ing bumi Ngamarta ya Kaki nringgih. Beda karo kethek mburi kuwi wis gerang yo kan polah. Ora nyicil yuda dosa. Iki kula nyuwun pangapunten Raden. Wah, lah kaya senengane kok guru godha. Wong ayune ya kaya ngono to sapa sing ora kepencet to. Wah, jan. Diandang kok nguli pesinden. Wah, jan ora umum. Kowe tegese iki mripatu isih jelalat ta, tasih normal kok, Den. Tasih normal segala-galanya kula niki. Mongso urung ayu ora entuk dialem niki pripun? Kejawi nek kula niku kira niku kula sih. Iya ning kok ya kanggo patuladan bocah-bocah kuwi tak ngono ora kok wong tuwek malah marahi sing ora becik. Lho, wong butuhe dhewe-dhewe kok. Nah tak urus bocah-bocah wong tuwa pun karepe dhewe-dhewe pun. Kalau mau kenceng, nggih ngoten. Ngono iki digodha ya ora gelem aku kok wong butuhku kok tak kabeh do milu mikir iki ngopo. Ben sini manang aku kok tak kan cerewet kabeh. Lho, aja nesu mboten wong. Saya wis mung ngeliki kula sampean lho. Ora kok ngeling-kene ngelingke kula mboten supe. Kula mboten lali. Pun to, urip kula tatani dhewe. Ayo do nata nggone dhewe-dhewe, nata wajibane dhewe-dhewe ora sampe kan campur. Gitu. Angger lambe lincip bakal bosok mbene lho. Wis anoman wis. Selincip ki sapa? Aku ki ya mau ngeling nek bisa ora ya ora apa-apa ya terusno iki butuh mlanggih. Dhewe wis ngerti. Nggih pun kok ngene. Ora melu ngingoni kok cerewet. Iya. Wah, anoman sasi tegas. Dina ki ya ora mudeng kok. dimong malah saya nekat lambene. Ya sekali tipe yo ngetok kewanene to. Inggih nyuwun pangapunten Raden Anoman. Padha-padha kuwi ya ngono. Sampun kok iki. Ngopo kumpul kaya mudho ngrasani sing ora bejaji. Ora kumpul ya pathekne rek. Kumpul ya sing guyub, rembug sing apik. Wong kumpul kok metani keluargane liyan iki apa kurang gawean. Kuwi sapa? Panjenengan ngoten lho. Ora aku ki ora kok metani. Anoman ki edan iki, Dik. Karo kok nesu mboten, kula mung ngelingke panjenengan ngene. Monggo manggon nggone dhewe-dhewe, ngurusi kewajibane dhewe-dhewe. Sing apik ya to, Gus? Nggih, arak ngono iki. Sahabatku kok iki. Iya nyet kuwi plekmu Anoman. Nggih ngoten. Migunjang kanjeng langit kelap-kelap paton nerkin canging sang maweh kandrung wis para enggal batu laku mukulup ingsun paring puji santi lanang aja ngrewata nyuwun pangestu duga-duga dikowe ngatek jolali yo ngerja wijaya jayanti Harkaca.
adangmu padha warandena becik besok amendemo baris kang prayitna Kakang Mas Pringgondani Abimanyu iya sungkem kula kunjuk tak tampa yai wanomang sembah kula inggih petang pinggir dawa sami-sami sungkem kula Gus tak tampa Petruk bekti kula Den tak tampa Bagong wah pekanan aman nggih tindak iya aku ngawati dal Pringgondani terus oh nggih wah Wilujeng iya selamat wah anoman ora ireng kok cek putih jadi iki ulun ngene iki kok dasare kok kon ireng iki kepiye piye kabare man slamet kok ora basa ora nang dhisik kuwi ya ngomong aku kok oh kalau iya napa kowe tak kelingan ora jaman Anoman Duta aku ya melu ado picak kabeh ae mergo mangan wawane Sayem Praba kae iya wah kae jaman semono Anoman jinem kemakine ora elok lho iya iya lah dhek sumpah bar digawe picak karo Sayem Praba dhek sumpah ora bali nyang pocone durung iso ndemeni Sayem Praba pelakon tenan wah jan kethek kok jan nek royal kok jan ora umum wis kok rasa dieling ya pengalaman kok ya kono ndemeni Sayem Praba aku ndemeni batu deh oh Bagong ini mah golek kanca lah batune nganggur lagi nyumbang tak geret menungso jang lambe jaji kok mi yayat menyang endi kula badhe sowan punden kula Pandhawa mengkono nggih bareng karo pun Kakang monggo kula dherekaken mengko dhisik aku sing duwe kewajiban ngelingi marang Kakang Dursala pengaten iya dhewe tiga mateni aku sinten niku Dursala wah ayo anake Dursala wah ayo bola-bali anake Kurawa wis ndelalah tiru bapakne kuwi lah iya ora apa-apa karo dipateni ngoten Gus arep tak elingi ning yen kira-kira dielingi ora kena tak share nek babar wisan oh nggih pun pateni mawon iku sik bocah ting brengok sajak seng raja Pahlawi nek dhek jarak dhisik napa mboten di share nake manake anu niku putune Sengkuni ndelalah lah ya Sengkuni kae ya raine elek patah elek iya nek tanpa Sengkuni ya ora gayeng kok iya iki dipateni Sengkuni iki marake provokator kok iya Abimanyu wong teng Dewu ayo pun Kakang derekno bakal nemoni marang Dursala monggo kula dherekaken Kakang Mas iki wae ireng iki iya wis anggenipun Wandara-wati arep nganti wae pun wae bakal mertuwi pepunden Pandhawa kok nggih oh dilek pepunden Pandhawa kepara nyata wis anggeni apa wae sira saka ngendi nggih aku saka Tegal Kurun nderek Kakang Gatot gladen perang tak teruske nyang Pandhawa Ngastina moni marang Wadaryudana aku gugat marang Wadaryudana gugat arep njaluk Praja Ngastina wae iya tak jaluk Praja Ngastina wae mangko dhisik wis anggeni aja daya-daya ngelingono wis dadi janganing jagat Ngastina bisa bali kudu metu dalan Bratayuda Jaya Binangun lho nggih dadi aja banjur sak karepmu dhewe yen nganti sira kuwi njaluk Praja Ngastina saiki padha karo wurung Bratayuda wurunge Bratayuda wah gedhe dosamu lho nggih sabab Bratayuda kuwi perang suci ya toh mula kula aja daya-daya aku ora medo kowe bakal bela marang pemunden nanging kabeh kudu nganggo dalan kang bener aja mung sakarepe dhewe ya aduh apa Prabu aku njaluk pangapura ya wireng aku ya njaluk pangapura ya Prabu iya padha-padha nggih pancen apes murka lali kuwi sandangane titah kok nggih mengkono iya ayo kowe tak kanthi marang wana Kamyaka mertune Pandhawa nggih tak dereke wae
Drun si Permonon. Jebul Gatot isih urip parat. Iya, pangeran isih maling marang aku Kakang Dursala. Kakang Dursala mbok disigek semene wae oleh mung nglar kamurkan kuwi. Ayo tak kanthi ngambah dalan kang bener Kakang. Urip mung sepisan aja gawe pituraning liyan. Kuwi ora becik Kakang Dursala. Wah, aku ora ngajar keparat. Bayi isore wani nuturi karo wong gerang. Wos aku durung lega atiku yen durung bisa nugel glung ae. Cah Pringgondani. Yen tak iman ora kena. Iki kang wekasan kuwi nyawang srengenge. Lho, priye? Aku bakal sagun nang barang itu mantang. Wah, jebol dadamu ha. Aji Wiwanasara Tadana. Ora tumomo duwe aji apa bocah iki? Surung-surung diwangkara kingkin lermang muswa kang layon. Denyo hilang memanis watananira ayung kumal kuceng rahnya maratali Gatot Kaca kuwi jambak rambutku biar kepiye Gatot Kaca tak elingke ora kena. Sen mantap ambali. Ki wekasan kuwi nyawang Sri Aji Naraka Tadana. Gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon lerikin sanging sang maweh gandrung anakku ger Dursala ora nyono kowe ndisiki bapakmu ger kowe mati sia merapat mestakamu dileweran getihmu anakku ger aku mau keri wis
Wis pinesti yen anakmu mung tekan semene umure. Kowe sing duwe anak lanang siji kae ya ngger, durcara sing ana omah kae penono. Besok karepe dadi Setapati kaya kakang sing gugur iki ya Dursasana. Dah ibumu le nangis ora bakal ilaran. Ayo kowe tak tinggal Dursala. Weh, salah orang ngono muridku malah disi aku. Dewangkara trimo iki gurune. Ayo ngono ae. Iki sapa? Aku Semar, kowe sapa? Begawan Dewangkara. Arep apa? Bakal materi wong Pringgondani. Aja dadak. Ndak sing tok rasane ayo sing gerang iki ayo nono. Lho, wani karo sing tak wedeni iki apamu Iki nyobonku tadano Kula nyuwun pangapunten Waismaya. Aku mudeng kok, Le. Aku mudeng kowe lagi bingung pikirmu, aku mudeng. Kula mboten bingung. Nek ora bingung kenapa apa kowe dhewe kok memba pendhita? Jeneng Dewangkara bareng iki ning apa? Pareng kula munjuk atur pengulun mila ngatos kula memba pendhita nami Dewangkara. Kula wentah dhumateng pun Dursa anak Dursasana. Labet kepengin sanget kula ngindakaken dhateng daya kekiyatanipun para pranakan Pandhawa. Ngilumantar mekaten nyatanipun tetuka kelampasaken nampi Ajin Warantaka. Jalanipun piyala dening pun Dursala. Upanggatipun tandingi Dursala moka tetuka pikantuk Ajin Warantaka. Dados sampun jumbuh kalani idam-idaman kula supados pranakan Pandhawa saged sentosa lare batosipun. Sabab menapa kula ngertos purun boten pun Pandhawa kedah lestari sugeng. Sabab Pandhawa menika dados lambang dasaring negari. Menawi ngantos wonten ingkang badhe ngicali Pandhawa sami kaliyan badhe ngicali dasaring negari. Wah, menika saya awat sanggenipun kulun. Weh, lah kok apik men budimu Bathara Kala. Iya, yen ngono aku paring tarima kasih marang lekas kuwi mau. Lho nggih. Nyatanipun sapa kang marai Cidra Wahyuni bakal sirna tuladanipun nggih Dursala menika. Mboten kiyat nampi aji saking Klawimanasara kangge sugal-ugal-ugalan temah saged ngatutaken nyawanipun Dursala piyambak. Iya mengono. Nggih. Mila pengulun parang anak seni. Sapejaing Dursala menika mujudaken sudaning angkaraning jagat. Oh iya syukur bagi saya Bathara Kala. Gandeng sampun paripurna kewajiban kula Pengulun. Kula nyuwun pamit wangsul dhateng kayawangan kula. Bathara Kala wonten dawuh. Kowe bali aja ijen balamu jaken kabeh. Jin setan priprayangan aja nganti kaya ning tlatah Pati kene jan bae. Ono iki wis tak dawuh. Katokaca
kula Prabu Kresna pun banget ngalembono marang lekasmu nggonmu tansah rumeksa marang raharjaning Punden Pandhawa nggih ketitik pepundhenmu diajab patine dening Dursala kang wis ngurung Guru Sekti ning nyatane dheweke malah mati disi Pepunden Pandhawa nggih inggih Prabu inggih labet kang putra rumaos gadah tanggal jawab rumeksa dhumateng wetahing Pepunden Pandhawa gangsal ingkang sampun dados lambang dasih negari Ngamarta Prabu kangge Prabu iya Anoman iya wonten dawuh Kanjeng Sinuwun kowe kuwi sipating Wanaraseta nanging nyatani tanggung jawab ora tau luntur ketitik bisa njaga marang putramu Pringgondani inggih sampun kewajiban kula kok Kanjeng Sinuwun iya muga-muga Gusti tansah ngudaneni kabeh tansah manggihun ing Sambikala teteken-teken nyatane tekan nggih kang mangkono nggih ayo tak kali bebarengan mertinjo bareng Pandhawa kang lagi padha nutuke laku nglakoni paukuman madyaning wana kamiyaka nggih ning percaya nggih wong sing salah bakal seleh wong sing temen bakal tinemu wong bener bakal pener tumindake ya nggih nadyan to akeh rubeda kang menempuh ning nyatane Gusti paring liwah marang sira klub ing Pringgondani antuk nugrahaning Gusti. Lho nggih. Lumantar wisangingan gugat marang Praja Ngastina, nggugah marang para kura kabeh aja padha tumindak angkara murka. Kudu narima ing pandhem aja doh keroyokan. Lho nggih. Garis para ing gati ayo nggih enggal unjuk syukur saning Gusti kang wis paring pirang-pirang kamukten marang jeneng sira kabeh warga iki. Inggih Kanjeng Sinuwun. Saking bingang manah kula badhe ambeksa tandha syukur dhumateng Gusti. Ya Anoman mangsa bareng pandung aku sak bebaring wayanganing ratu iki muga-muga warga agung ing Waladan Pati umume Jwana kang dadi utamane tansah manggih yuwana mir ing Sambikala. Para kadang pengusaha kang padha cancut tali wanda ngakita sakuran muga tinapa dening Gusti antuk liring kang mati tikel Gusti ngijabahi monggo kula badhe ngambeksa mangsa bodho Anoman.